Nggih sugeng siang Mbak Maruti. Nggih, sugeng siang. Kowe iki lho tak goleki ning endi-endi iki bocahe ning endi kok ra ketok. Gur suarane tok. Aku golek aman. Kok golek aman? Soal iki lalu lintasé padat. Iki tamune kathah nggo wirawiri samarken kepidak malah cilaka. Kok telek ae kepidak lho. Telek untumu lho. Ayo le tak gendong ya le. Boten sah. Engko tak mimiki. Emoh. Lah kok mau piye to? Riyane iki lho do pengen mimik aku lho kok kowe emoh. Emoh aku kowean mik ora iso modho to. Malah mengkeret. Malah mengkeret aku malah. Iya, menika ngaturaken sugeng siang, sugeng pepanggihan kula sak rencang. Lumantar Wahyu Budaya. Kula wiyata bakti nggih, Mas. Pangapunten iki ngeses niki nembean. Sami-sami. Mas Ucak, Nggih. aku nyeluk iki aku bingung, Mas. Piye? Omle, dekle, piye? Anu besti. Yo terserah jenengan arep nyeluke apa. Kepenake Kone pripun ngurui ning dalan. Hei, Cak Ucak kowe ning endi? Hei. Ora ketok. Iya, aku terus, "Hei Mbak Maruti kok mripatmu kira?" Aku ya ngono lho. Mungkin nek kene kok disampluk. Sesuk kowe nek duwe bojo kuwi kudune sing sepadan. Sepadan piye? Padha cilike ngono. Dadi nek duwe anak kan cilik banget to. Ayo adus. Ayo adus. Ayo adus. Mosok ya jodohku dedeke padha aku. Anak-anak sak botol akuan lho. Lah iya. Ngawur ae. Kalau kayak Ki lelipur Mbak Maruti, lumantar lelagon seran kadang-kadang Wahyu Budaya. Nggih. Bawa sik ya. Bawa. Nanem. 6. Ajar. Kayamu. Niki nek mboten nyanyi MC ngoten niku, niki dalang niki, Pak. Dalang opo lho? Ayo Dek rene nang kok. ndi lho? Iki nyabake tuyul. Wes nah. Nyapake tuyul. Pun Malah ketinggal nang kene. mboten. Nggih, sekecaken nggih Bapak sedaya nggih. Ayo kae lu diawe-awe kon rono ki. Kuset toyo gone iki ruwet iki lho. Ora apa-apa, sing tenang engko tak goleke dalan. Yo, rene. Alah, iki anake sapa? Yo ngalah Gusti. Iki malah nggon kene iki rada supek Pun meneh. ketinggal deret, Bu. Genah Dereng. genah ra ketok wis. Gen mirsani lumantar TV. Kae sing mburi urung ketok kae lho. Gens TV. Ayo, tak gendong wae gen ketok. Pun nyetok dereng. Kalau diawe-awe cek. Nggih, pun nggih Bu nggih. Cek. Pun wis delok tok ae. Lah kepenak ora kok tak gendong. Delok tok ae. Kok delok kok. Ora penak aku. Kok ora penak piye? Begagahku ke kamban ki lho. Arep bawa. Ya. Sinawang dah tanpa sedih. Wis ketok. Nggih. Apa pengen digendong? Ya kuwi pengen gendong aku medhok kowe gendongan genti. Walah, Gendongan genti lho. Ayo tak gendong. Nyawang wong ayu leman Sing mburi ngantek-ngantek iki cek mesake. Korsine enak apa ora to Mas golek kersane kursi sing to, wiking Mas? boten pirsa Nah. sampeyan kersane nanggap piyambak. Oh ngono ya. Ya aku bingung arep madhep ning endi. Rene disampluki tepak. Rekasata lakonane. Iya. Angger aku etuk nyawang Nangis iki wedi kowe cek. Ayo gek dilono wae. Kono ayo cek. Nangis wedi kowe. ketoke gila cah ayu lambemu abang Cah cilik kok ngerti cah ayu barang iki. cilik ndek mripat nek ra roh iki lho. Lah kok nek nyawang wong antek ngene. Iya. Yen mati wis kurung. Cek. Angger tresna kumbok tampa
Bengar Aku ngomong. bingung. Jar Aku ngomong. nyawang kowe iki kesel ya aku tak ngene. Surasah nyawang aku. Ki langgame wuyung nggih. Wuyung. Ya. Monggo Marane lara ora kaya wong kang nandang wuyung makan radoyan rajana dolan nek omah bingung Serangan Wahyu Budaya Makaryo Hands TV. Kiayenge ya Mas Uncek ya. Ya, tamune Pak Sugiyo Piye? wadah sangat Akeh banget ki mertandake ya, Pak Cek. Sugiyo iki piyayine grapyak Grapyak, entengan entengan. srawunge ya akeh. Akeh. Nggih mugi berkah barokah. Amin. Kagungan kersa kebak ngarep turah wingking. Amin. Monggo Rama. Iki sing nyawang ngene lho Bapak. Piye? Ora. Lah kowe cilik banget kok. Pemene Bapak, ketapasan kan pengen- ngene. Lah kowe nyawange ngene lho. Oh, gak. Kuwi dadak rada ngene lho. Dadi kelilingan padarane. Iki mah perjalanan saka omahmu tekan kene pirang puluh jam. 20 jam. Numpake angkong kok. Angkonge apa? Karo. Ayo kene-kene. Sumo